Malaikat mesti nurut, tertib, gak di mental berontak. Terus dia ini ketua. Kan iso santai, wah. Jajal mimpin manusa. Ngadepi wong Yahudi, wong Nasrani, wong munafik, soleh tapi lugu, gak paham, macam-macam. Ya tapi anak sing soleh, cerdas, pinter, gak Abu Bakar Umar gak masalah. Tapi jumlahnya ngono iku mau biro. Sing ngono iku mau biro. Ayo milih ndi? Keliru Imam Syafi'i dalam bab ini jelas keliru. Makanya enggak diikuti oleh semua ulama di dunia dan enggak dianggap khilaf. Yang perlu dicatat enggak dianggap khilaf. Itu diabaikan sama sekali. Sehingga enggak ada cerita Nabi Muhammad wa afdalu diperdebatkan ulama. Sebagian mengatakan tidak, yang satu mengatakan Jibril. Itu tidak sama sekali dianggap khilaf. Ya, pendapat Syafi'i dianggap gugur. Ya beda loh khilaf. Kalau khilaf itu dianggap masih berimbang, apa? Kalau jujur gugur benar-benar diabaikan. Intinya terus jadi kesepakatan ulama, paham ya? Kalau Nabi Muhammad itu afdol, apa? Afdol. Ya padha iku urung rumat bojo. Kowe meskipun rawani wae iku urusanmu, tapi tetap afdol sing di bojo akeh. Piye-piye ngrumat wong itu akeh luwih ruwet. Apa luwih ruwet? Nah jare kancaku wayah tak. Kena apa ke wayah? Sitok ya cerewet, loro ya cerewet, telu ya cerewet, menisan. Bareng di bojo loro tenan saiki setengah stres. Mergo ya Allah. Mergo dicereweti wong sitok wis kudu sedruk, ora dicereweti wong loro. Lah tak gak nambah telu, mah mati langsung. Tapi kira oleh ngritik, piye rata-rata nabi poligami. Nek kuat ya monggo, nek ana sing gelem, paham ya. Tapi mbek siap-siap tuku obat anti apa. Lah dikeranya mung sitoke gegere ngono, meneh dikeranya mung telu. Pengno dhewe apa? Nah bener wong Madura. Istri saya 2. Tak kira bisa ke istri pertama, kedua. Ternyata jadi ke masjid. Kenapa? Datang ke pertama dimarahin, kedua dimarahin. Akhirnya tidur di masjid, gak ada yang marah. Kemangsane kan bojo loro iku iso ngeloni wong loro, malah kira turu ning masjid. Ya ora mesti lah, tapi tetep kayak ngakoni. Jadi cocok ra cocok kabeh nganggo ilmu. Misale mbok logika, nabi apike wayah ta ora? Kita kudu yakin apike wayah. Nabi lho mbon aku kowe. Mergo kaya ora adil. Beberapa sahabat iku kabundut iku mergo bela-belani Kanjeng Nabi. Dulu itu ada penculik, ada teroris, ada macam-macam. Kan enggak fair membiarkan istrinya sahabat yang matinya karena bela-bela Kanjeng. Dan dulu zamanan Nahbin, eling-eling dulu itu zamanan Nahbin. Perempuan itu potensi diculik, terus jadi amat, apa? Nah, maka di antara aturan perlindungannya memang Nabi harus nikah ini, terutama yang garwane akabirus sahabat, apa? Garwane akabirus sahabat. Dan itu enggak hanya Nabi, sahabat juga istrinya banyak-banyak. Karena tadi kejadiannya seperti itu. Nah sekarang kan konteksnya berbeda, ya tetap boleh tapi konteksnya beda. Saiki kok terus munamuni oleh sunah Rasul ya rodok beda, paham ya? Tapi ya tetap boleh. Salahno sing gelem bersiap-siap rontok-rontok stroke, maksudnya sama ya ora masalah nak. Toh ya mau di ijazah khusus kanggo ngadepi iku. Tapi kita ora iso. Oh, skizip ramandi. Tetep kalah no. Iso wong wedok dongani suara cerewet ora iso, Kang. Iki desain asli. Hizib iku barang anyar, iki desain apa? Gak iso dihizibi no. Eling-eling ya. Jadi sebetulnya ada pendapat Syamahsari yang mengatakan Jibril afdhalu min Muhammad. Tapi semua ulama mengabaikan itu. Napa? Mengabaikan. Caranya gampang tadi, logikane mau. Piye-piye Jibril iku penak. Napa? Tapi kan Jibril kok langit ning bumi. Langit bumi ndekne sak kedepan malaikat, no. Wah enak so Jibril. Jajal manusa, nak ramangan lesu. Wis mangan dhewe Nabi kudu mikir Bilal, Ammar. Jibril enak, gak butuh mangan, gak butuh nabung. Wah enak lah uripe, pokoke penak den. Ora butuh rokokan. Ora butuh utang dhuwit nggo ngopi. Padahal Kanjeng Nabi ape dahar, akhirnya utang-utang demi dahari beberapa sahabat. Akhirnya baju rompine digadekno. Jibril gak perlu. Penak ndi? Penak Jibril kan? Ngono ketua apa? Ndekne ora tau dikritik wong, ora tau aman apa? Aman. Gak ono gosip, gak ono. Makanya tetap abad dadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa afdhalul khalqi anil itlaqi nabiyuna famil anisika. Dewe bangun fa'dil anil munazah.
Fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi ku bi ijma'il mukminin. Apa bi ijma'il? Meskipun tadi sebenarnya ada pendapat Zamakhsyari tapi enggak dihitung khilaf. Saya ulang lagi enggak dihitung khilaf tapi dibuang begitu saja. Ya, makanya disebut dawuh Mbah Mun fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi iku bi ijma'il mukminin. Lawal anbiya te pira-pira nabi yaluna iku nyandingi sapa anbiya ing nabi fil fadli ing dalam keutamaan. Wa ba'dahum lan sause para anbiya malaikatun te malaikat dil fadli kang duweni keagungan malaikah dil fadli. Hada utawi iki ifham hada. Wa kaum te kaum iku fasalu ge tafsil sapa kaum. Itfadalu krana gawe urutan klasmen sapa kaum. Ya maksudnya setelah Nabi Muhammad urutannya para nabi. Lalu para nabi ini ada klasmennya. Ya, klasmennya misalnya nabi yang ulul azmi tentu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak ulul azmi. Terus nabi yang rakakian tugas tentu di bawah yang kebanyakan tugas. Misalnya kok Nabi Musa mbek Nabi Idris, ya keren Nabi Musa tarunge mbek Firaun apa? Tarunge mbek Firaun. Sementara Nabi Idris mloka mlaku dolanan ning swarga, sandale ditinggal ribet. Nabi kok ngono kan gak mungkin Nabi Idris kok nyaingi Nabi Musa. Ini tarung ya Nabi Musa, tarunge gak tanggung-tanggung mbek wong sing ngaku pangeran kan berat. Terus gejolokan mbek Nabi Musa lho terus kok meninggal sandal ya. Padakno aku tarung mbek apa? Firaun. Ya kan ribet kan? Nah ya misalnya Nabi Idris itu dadi ora, tapi Nabi Idris itu keramat. Sampeyan tak critani. Kulo sering mate Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane iku lucu. Sakjane kena ditiru. Kulo tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane iku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek isuk muncul mbok tinggal turu lho. Kira to srengenge. Sing nek isuk muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Berarti dekne berhak dendam apa? Lek cong tak sinari ben gede aktivitas malah apa? Aduh, ngene wong turu esuk ora barokah mergo nyinggung srengenge, napa? Wis saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo mutolak. Jebule lampu padha nggo turu. Kira-kira perasaan piye? Sejel-mesel. Ngene aku ya sakake kadang mbek srengenge. Lan kula nu isuk ya melek sing nirakati bicara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tampil wis kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Nah, amit-amit tenan. Untung dia ora hak dendam tugas tadi. Singkat cerita iku Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu enggak mungkin afdal kayak Nabi Musa karena tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris. Terus ngakali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Cek mati rasane piye? Jadi lucu, karena Nabi Idris lucu ceritanya ora ono sing penting. Lucu-lucu. Beda mek Nabi Musa, Nabi siapa? Nabi Musa kan tarung mek siapa? Fir'aun, Nabi Muhammad mek Abu Jahal. Oh ribet lah. Nabi Idris gak? Mati ku enak to. Yo ora enak. Cek jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Israel iki lugu. Lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan semlarat jabut nyawane barno ora iso. Malaikat ora iso mikir. Nah terus piye nek mati? Yo ngene, maksudnya jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhire ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku dudono neraka. Lha piye? Ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Ya, liwat neraka. Bari wis nek swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditutono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Mesti akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik, Ridwan, debat. Lah pangeran itu fair, ora ono zat sebaik pangeran. Pangeran itu apian tenan. Yo wes. Gusti apa? Liwat tok. Akhirnya liwat. Wes Gusti
pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan 3 malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait ndadani wong munafik, wong fasik ora apa. Ban debat. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong bus warga kabeh khalidina. Iya. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kono. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung bus warga. Mergo dekne ngerti iki nek liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhire dekne lek Malik, aku ku pengen roh neraka, tapi iku yo engko liwatno terus nganti do swarga. Dadi disebrangno apa? Lah malaikat-malaikat kan sing nguasai neraka ya santai ae tak sebrangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin neraka terlalui. Malaikat Israel tuh. Lah tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno. Gak oleh. Paham nggih? Lho cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Lan disebut warofa'nahu makanan aliyah. Jadi Nabi itu sampai ning swarga nganti saiki. Barokah tadi 3 malaikat di ya cara ra nabi ku rondo ngakal ya. Itu nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng-bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris." Salam ora ngaji, cara kasarane salam ora ngaji. Wes akhirnya sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israil. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik wis ning apa? Malaikat apa Malik? Senang kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wes akhirnya ya wes. Eling-eling mulane masyhur. Anak ceritane kiye-kiye malah elek meneh. Ceritane kiye-kiye malah elek niku kula ora roh kitabe, menawa rada bodhoni menawa. Jadi Nabi Idris iku kepen ro swarga dituruti pangeran. Singkat cerita iku dhekne nyeblokno sandal mbah dom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis Idris goleki neh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga kan wombok dereng kepake Gusti. Siap ketemu ya. Ngandani nanti saiki bareng takok, "Lah sandal wis ketemu dereng." Terus kula. Akhire ning swarga terus, mergo barange sing karek urung apa? Mulai ora tak bodoni mesti aku. Bodoni wis karep-karepmu ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan 3 malaikat tadi. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben roh rasane. Jajal tok lho yo. Jajal coba wes barang kabudut. Lek Malik. Aku ben roh neraka. Yo, mujud. Wes paling enak dadi kekasih pangeran. Mulane kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah, kekasih sing di langit bumi. Aman apa? Mana ke wali-wali jadab ya wah, wali-wali ku macam-macam kan wali ono tamu dipisah ya ono wong tetep parek. Paling aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku bar neraka kabeh lho. Iya, mesti kabeh kan kudu diliwati. Nek roh pojok iki tok lurung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat Malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek wis liwat sesuai prosedur wa imminkum